langsung mawon. Lajengan kemawon. Seneng kowe nek tak langsung seneng. Ora sah do ngrusui kowe do lungguh. Nggih. Ayo ora apa-apa kowe diwangi karo Mbak Elisa. Elisa pengen nduk ayu. Elisa. Ayo Mbak El. Men sitok men lungguh. Kok sia-sia to, Mbak? Lagune apa Pak Nemo? Alah mbuh. Sri Uning. Sri Uning. Syair kurang ngono kuwi. Lah kepiye? Eman duwe bojo ra kurusan. Terus Wong wedok ditok ora karuan. ngono. Njaluk klambi disemayani sok lebaran. Terus Bareng ditake jebule durung bayaran. Edan. Edan tenan duwe bojo ra manut aturan. Nek dikandhani mesti akeh lewang sulan. Ngono lah kon njaluk klambi nggo lebaran. Saking mangkelku tak tukokke pakaian jaran. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Elisa. Waduh, iki wah niki pripun nggih kahanane nggih tebeh nggih. Ora apa-apa, iki nek aku ora madhep rono mah mulih-mulih pijet aku. Lah nggih, monggo madhep mriki mawon. Niki Bapak mboten kados adat saben. Oh, iki ngapa to niku kok? Kenging napa, Mbak? Nah, mlumpuk rodoan. Iki lho mbokmu iki. Ngapa to? Mulih muring-muring ke saka omah nganti tekan kene. Muring-muring ngapa to Pak? Mau ki ngapa to si Mbok kok muring-muring ngapa to? Gara-gara nang pasar mboncengke bronjong. Bronjong. Bronjong sing ngedram kuwi kok. Bronjong ken anu kae lho apa keranjang. Oh alah. Nganggo sepeda motor. Aku bakul janganan to. Lah kene tak boncengke gandeni sisih kiwa. Simbah ning sisih kiwa. Kan miring kiwa. Lah iya. Tekan pasar kan dheke babak bunyak.
Mergo kejeblok-jeblok watu kuwi. Muring-muring lah kok aku ngomong dhe mulane men saimbang, men ora gonjot, aku tak rabi meneh gak siji kowe siji tak bojo nom aku ngono. Lah nek mung ora bombing kuwi kok keki watu apa-apa wae rak ya iso to. Lah mati ora ndek nyawa kok le maneh. Apa kudu wong wedok? Lah iya lanang apa ya kono rabeni iya ta. Lah ya bener Bapak iki. Lah nek gelem wae ora apa-apa lanang. Lah kok malah belane bapakmu ta no? Lah ya penak nek misale bojo loro ya, Pak. Lah iya kowe sesuk nek dadi manten sing mengestoni ibumu loro. Nah, Kowe kelingan ora ana unen-unen. Swarga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Berarti nek simbok nek telapakane papat pengestune saya akeh. surgane akeh. Ngono lho, Mbok. Dadi ya bener Aku tak Bapak. takon. Nek sampean iki kepengin rabi meneh ki apa isih iso nyembadani? Wah ya ora kok mergo nyembadani, sing penting ki aku ki kepengin kaya Pak Haji Saidi. Lho. Haji Saidi. Pak Haji Saidi ming setya bekti kali Ibu Hajah Tinem. Ora masalah le rabi, masalah juragan. Oh tadi kepengin dadi Lho juragan. aku ki rabine yo dadi juragan, aku ki dadi juragan. Seprene aku wis dadi juragan. Juragan apa? Tempe to. Dadi Oh juragan tempe ngomong. lho. Pabrik tempe. Sampean kuwi. Ngedeke pabrik tempe. Lah gek direkture sapa? Aku. Weh, sekretarise, Pak. Aku. Weh. Biayai dhewe. Bendaharane, Pak. Aku. Elok tenan. Penjualan sampean. Aku. Sing tuku Ora ono. Ora kok sampean njut arep ngedeke pabrik Pabrik tempe. tempe. Kuwi kira-kira ki sedina ki entek pira? Aku wis buka pabrik tempe sedina paling ora 3 kilo. Tak dhewe. Oh, 3 kilo wae. Lah Telung kilo ilmu. Mau bakul kuwi jenenge wong tak kira kental-kentalan. Nek aja nyepelekke tempe. Lah, Tempe kuwi sing paling ngampuh dhewe. kok iso? kok iso? Kowe arep iwak bosok, Lah ya apa ya no? roti bosok. Nah nek tempe bosok isih enak kok ngayal kuwi. Ora lah nek tempe kuwi digawe saka apa to? Lho tempe saka dile, lah dile kuwi sing paling ngampuh lan paling sopan. Ono dilewe kok sopan. Lah nek jagung apa? Basane ta? Jagung, Ya gur jagung, kacang. Ya kacang. kacang, Nah, telo. telo. Nah, ini nek dile iso bosok. Apa? Dangsul. Iya ora iso bosok. Oh, yang. Iya iya, Mbah. Sing paling sopan Ajeng kuwi. tumbah dangsel. Ora ana ajeng tumbas dele ora ana. Mesti kudu dibasakke. Ning nek tumbas kacang ana ora ning tumbas dibasake kacang ya apa ora enek ora ngerti aku. Dadi Matur nuwun pokoke nyanyi. Iya, dhewe. tahan. Yes, Anane Pak ramene Nuwun, kaya Pak Haji gitu. Saidi sampun gelar menika kabudayan Jawi. Wah, Ngresmekke. kuwi resmekke napa Resmekke, to, Cuk? Saya ngrebake joglo Oh. Arjo Swito. Arjo Suwi. Toh. To. Nganggo to, Pak. Heeh. Ah, Saya joglo Arjo Swito ki Arjo ki cetha ngarani Arjo Swito ki saklamanya. Ono Raharjo salah. Lah nggonamu ki kapan ehmu arek resmekke njut mengko nglumpuke kanca-kanca ansor laras iki. Wis tak resmekke dhewe. Lah kok resmekke dhewe paling ora ki rak ya. Nek Nganggo Pak Haji rame-rame. Saidi bangun cagake biasa. Heeh. Nek nggon aku ki ukir anggere esuk malih. Saking ngapi apa piye? Elok-elok. Kira saben esuk malih, Pak. Lapangan rayap to anggere esuk ki ganti. Ukiran alami kok ya ora Dan apa-apa. sewu wonten ngasanipun nyanipun Bapak Wakil Gubernur apa? Ora. Sing mau. lho. Ora. Lah aku mau ngrungokke iki Wakil Gubernur ngono kok ya kono Lah, mau. sing penting Heeh. Dhuwur. Lah nek saya dhuwur apa-apa timbangane wonten ngarsanipun Bapak Wakil Dukuh. Ngono rame iki. Bapak Wakil Bupati Sleman matur suwun panjenengan pina nggih. Wah, janji. Sampean Yang kuyung sampean ngertos. Lho, aku ki le tepung le kenal le rawuh karo jenenge Pak Danang ki wiwit aku isih melarat. Nanti saiki aku dadi kere. Tak kira nek wis sugih ngono. juane ra ono. Ora ono kemajuan. Nun sewu nanamu Arep kebisingan. sugih piye wong kahananmu kaya ngono? Saiki golek sesuk wis tagih ngutang kok. Wah. Ya Ren. Aku ya woh ya kowe rangan kok. Lah napa? Beda karo nyare Pak Haji Saidi, beda karo juragan-juragan. Mantene wah aku tamune ini anggere manten ngrangkul tamu ngrangkul sing di omah nu. Sukses Pak. Nggih matur nuwun lunga terus meneh. Lancar Pak. Nggih matur nuwun. Aku woh eling ngrangkul daginge kayak dibayar ya oke. Ya
Ya beda ya Pak ya. Lah ya sembada karo keadaane kok ya. Beda Pak. Daging sangat. Ambak len akhirnya mbok yo sesuk nek rampung aku yo. Lah wong Lah sampean samar ya Mbok ya, samar ya Mbok. lah ya arep nyenengke anak ora gelem modal. Wah lah Dene kok undangane wong 2000. Lah tujune sing teko gur wong 20 lah nek 2000 tenan jet arep kok ingoni nggo apa? wah lah ya ora usah dingoni. Lah ya carane kono jet. Lah tak gawe omahku ki sing sempit ki dadi wong ki ora jenak jagongne kono kuwi. Ya ono idene. Suguhane wae apa coba? Ya, apa? Paring ora kene nang es buah. Es buah, Ayo. Ayo delok-delok drayo ya ora. Ora lah sampean kok tuku es prongkolan karo kok ngopo. Wong ya ora ngisi di sini Pak Nek ah. Lah ya tak gandulke to. Lah ya ora sah ngono kuwi to sing jenenge aku ki ora ewuh ki tenan mongko aku nek ngundang wong 3000 kok sing teko wong 16 padahal aku nek jagong ya umum sanak. Piro? Nek adoh ya 15 nek cedak ya 10. Wah kuwi medhit banget jenenge kuwi. Hah? Kuwi medhit jenenge kuwi. Ora medhit sing jenenge jare ming nyuwun donga pangestu. Kuwi untung aku jagong. Paling ora ya 100 to. Iya, ana jenenge jagung 15.000 anak putu kok jak kabeh. Lah tenan ning omah ya ora eneng-eneng mbok ya wis emek. Nggih kula nuwun Mas Nggih. Dalang. Mbah Kaloyo sami sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok ning rumah sakit. Loh. Ning pon Bali, Oh, pon Mansul. nggih. Nggih. Aku jujur kuamar malah aku lara-lara ki guyu lho. Lah pripun? Dadi ana wong nunggu bojone. Bojone iki lara. Iya. Sing lanang sing wedok Sing wedok nunggu. Seminggu ra mulih to nang kono. Lah sing lanang wis delik-delik. Kowe arep makam apa, Pak? Kowe arep makam apa? Nyedak-nyedak malah sing lanang muni anu wae kowe ngaliya aku malah mati. Lah ngopo? Mambu ababmu. Seminggu sing wedok ya ora memangan. Oh. Nek aku Wong nek ora ora mangan. suarane kono kowe mulai tenak lenggek-lenggek mari karepmu, ora karepmu ngono ya nak. Kuwi jenenge egois nek kuwi. Lah diunekke ngono kon mulai. Oh. Aku lara ki wiyaga-wiyaga ki nek ngene do gapyak-gapyak dalan sindhe. Aku lara ki mbok sitok tenan sing dilek. Lah sampean ki ora ngabari lah mbok ya mari ditelepon. Mbok maune disiarke to piye? Sing tilek iki. Iki arep kaya ngene iki, juange. Tilek tenan, nggawa jeruk pecute. Walah wang. Iki aku ki tipes ah. Monggo lambung ya Pak. Lah, endi to? Lah iki. Apa? Iki sing paling murid sak ngalam donya. Yo eneng wong tilik tanggoku ki 100, iki nggo tumbas wedang nggih, 100 iso mbantah. Lah iki Pak De nggih tumbas. Duitku ki mane 400. Iki nglebokke kari 100 lho duitku. Kok yo iso. Ki tilek kok ngruwek aku. Ora kaya sampean iki wong lara kok ya ngopeni wong Nek cilik. lara-lara ning nggon duit ki tetep aku. Sing lara rak ragane nek nalare sehat ya Mbah yo. So sampean iki sini-sini. Apa iki? Tambah. Lah iya wong jenenge amplop burung dulunge mbok saut. Lah timbangan engko lali. Aku rak mesake sing tilek ngono tekan omah bali Aja meneh. ngene iki. Aja dikeki mbok demo ngono barang iki. Saru. Wah saru apa wong nek dune yo bablas kok. Ngono ki ipung ki mulih ki yo nglirik gedang. Ana wong tilek nggo gedang to. Lirik no gedange dahar mboten ora le gawanan. Oh nggih. Tilek ngruwek ki sik nggawa gedang to. Butuh kaya Mulane lemune ra kok ilang. Iya, nggih guyon. asung pandonga Mbah. Nggih. Dumateng panjenengan Pak Haji Saidi ingkang sampun pareng ngresmekaken Juglarjo Suwita kalian putranipun ingkang badhe tindak ibadah haji kalian panjenengan Ibu Hajah dinten ingkang tanggap warsa dinten menika. Ngaten. Mugi sedaya pinanggih kalih sing sambikala. Jumbuh ingkang kinayu sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kesti Basuki Kang Kesti kecandak mengpun uyak gagah ingkang jinangkah. Ngaten menika sampun sedaya rinangkum. Matur nuwun. Kok yo pinter yo Iku Mbak. wis makili anak bojo. Loro telu kabeh. Iya. Danipun Bapak Wakil Bupati mbok beli ngersakaken lelagon monggo paring dawuh kemawon mangke menapa ngersakaken badhe nyekar piyambak mangke pun dherekaken nuwun sewu monggo. Mboten nggih, trima bayar. Mboten napa-napa Pak. Sing mau yo bahas meneh. Ora
ndika apa-apa kok sampean ki ya ngono ki lho. Aku ngapa-apa kok Mas aku mbok ya aja luwes-luwes njaluk iki lho. Melu dapurmu tak goleke wong ya. Nun sewu padanan namung gegujengan nun sewu nggih. Gujengan sih. Nek Mboten enten dapur napa? Jawab napa nggih, mbok menawi wonten Nggih. panggilan Mas Yusuf. Sing cetha caping gunung niki wau. Caping gunung. Pak Haji Saidi, iki wajib iki, Mbah. Oh nggih. Wong iki mau ya saka sobat ngebyar ya wis transfer sak yuta. Oh, matur suwun. Ya ta? Sobat Ngebyar Jakarta. Saka Semarang ya wis transfer sak yuta. Ya lowong engko tak dumke anu, Mbah. Anggota sampean. Tangga teparo kula terus. Tenangno pikirmu, Pak. Nek kok tak transfer dhewe. Ah dindungke tangga teparo lho aku ki 3 kilo lho jarake adus kok. Ora nomor kene iki piro? Aku ya tanggamu, Ding. Iki nek Pak Haji Saidi kagungan kersa. Ucapan-ucapan bunga-bunga banyak sekali. Aku biyen barewo ki malah lis polisi. Lah apa gawe kasus Lah jenengan? kesita apa piye? Sakake. Ayo lho. Saben bengi. Mbah Waloyo kudu jenggleng. Harap ditahu ya. Ini titik tengah untuk syuting ini. Oh, ini ya, Pak. Jadi kita berdiri di sini. Ya ora kudu, kene bae. Kene to, Mas. Iya to, pasane iki sing tengah sapa? Aja kaya ngono kuwi to. Aku gerungan geger. Aku ku wis tuwa kok malah dhewe. Lah apa kok tekno reto wales kok kene iki kok. Iki jenenge pancuran kinapit sendang. Dadi pancurane sampean. Sendange iki. Oh, ki Nek isih perawan-perawan karo Joko. Lah nek wis tuwa kaya aku. Ya grojokan kinapit Telaga. Monggo. Tak kiri tak. Len jumbul aja dhuwur-dhuwur, grojokane njek mancur. Ora apa-apa malah iso nggo irigasi kok mengko ora. Wah, weh. Jare mau tlaga. Iya. Yen Iki sapa sing ceto? Aku apa bapak kok? Jane rute rak ngene Oh to. iya, Bapak. Ya, kowe. Lho. Sing tengah sapa? kene no. Dadi diawali saka anak wedok, aku terus jenengan. Kaya jarum jam. Jaram. Oh, nggih. Yen memajang Kendang-kendange, Mas. Nah. among karo jano agone Iya. Mengko suwe-suwe juruse kodhok metu kuwi engko. nggon kembang wae. Ayo, kowe. Kan nurut ngene bali ngono. Oh, dadi bar Aja dompo terus. dadi bar kono Bar terus kono iki. kene. Oh, kok ya. Ayo kok ya. Oh iya. Rada tengah kene. Tengah kene ora jero. Iya. Kembang ora. Ayo. Kembang wae Wah, iki diakali iki. Ora jane sampean ki sapa wae ora to? Aku ki langsung serak. Anggere tekan gilirane kok mencelat. Tenan lho iki. Tenan lho iki. Wah, yo ora. Kok nek serak terus lho. Ora ngawur senengane kok ora. Pacita. Sarawi. Ora. Ya, tadi sih.
aja kok egol-egolke sedelok meneh iki arep hari kurban. Engko nek nganti cacat. Wah, atos. Kowe bojoku kaya mungsuh. Lah kok piye to kok musuh? Kok hari kurban ngene-ngene terus cacat terus ra payuno iki. Ya lah kan anggere nang pasar kae blantik-blantik wah jan ana cacate ngono. Ngarep muni sang goreng. Ora Pak Lu. Ya. Panas udan. Panas sedang. Udan panas Aling-aling caping gunung. Ya, jula-juli kudu metu, Mbak. Yo, tekek lorek wajib. Barang to, Pak. Apa to kok ya sempat-sempate. Ipung mau. Sampene gragek kon Jawa. kekidungan kok njut malah nggawa pisang ya nggo ngopo? iki wis tau gawe wirang aku. Mau pisang Lah, kok pripun? gawirang. Nah, aku arep sowan nang ngene Pak Haji Saidi. Waktu dulu. Iya yang dulu itu. Lah aku dan aku ngeyup nang kono kuwi. Uduan terus nang ngarep omah nang gedang selirang nang nggon wit mateng kabeh. Terus Sing di omah ora ana. Aku mangan full. Lah kok sing di omah teko. pripun? Aku yo ngomong, "Bu, ngapunten kula mangan gedang niki lah, mboten enten sing ngopek. Le wangsulan sengek." Piye? Sengak kok sengek. Ora apa-apa, Pak. Wong kuwi mung sok dipangani munyuk. Lah kuwi saat jenengan dahar iki mau mesti to sing kagungan pisang ki preso. Oh, lah kena buntute ngono kuwi. Ngawur. Lah ora lah kok didengar kuwi. Omonganmu kok saiki kendel banget tuh. Ora kendel lagi malah perkara sampean dhewe sing ngendika kok. Iya. Munyuk. Jela-jeli nggih, baca Nggih, nggih. Nih, Nggih, Mas Lawoyo. Anu Mas Waloyo nggih. Halo ya. Ora ngesaki apa to sampean? Nya, kartu. darani duit. Wong wedok ki anggere wong roh gosak wis pratapan wae. Aku curiga oh saben-saben saya suka tanggapan kok ora digaweki aku. Wah, wong genah 2.500 tanahke kowe kabeh kok. Aku ora jujur. Aku wingi nemu 500 kok. Endi? Nang nggon jasmu. Kaya duit sial kae. Duit sial. Lah tak jeleke sik ketemu ki. Ya ora apa-apa. Senengane karo bojo untet-untetan. Anggere nggon HP telepon kok delik-deliki ngopo? Jare saka Sarjiah. Sarjiah sapa Sarjiah ki Mbak Yumu? Wis ora usah ngomong, Mbak. Aku arep jula-juli iki. Iki konsentrasi. Gaya. Lah, bentar. Ya, Mbak. Wara. Dinteni lho iki. Ayo sore tuku bubur. Kaino iwak pitik kok dibumbu opor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur. Luwe becik ayo sing andhap asor. Wah, nggih. Aku yakin ngono kuwi mesti akeh sedulur. Ya, tekek lorek, Mbak. Wah. Ya. Ora nang sing mundhut tekek lorek kok. Eleng. Pak Haji Saidi iki nek le penjane iso lega penggali iki nek jenengan Nek sampean ora tekek ngorek kok letok mulu. Nuwun sewu Pak Haji Saidi napa leser? Napa leres ngersake tekek lorek Pak Haji Saidi? Oke. Oh. Mboten Arep piye? namung Pak Haji Saidi. Tekek lorek kok ndrase ireng. Arep wis tuwek. Iso ngarit. Arep apa? Ngarit mempeng. Ayo. Sing genah. Tempone sing genah iki kanca-kanca bingung. Aku ya iya. em. Baleni neh. Ya aja tekek lorek. Lah apa?
Tuku klambi ning Wonosari Pak Haji Saidi sugih rezeki. Allahumma amin. Nuwun sewu ketur bapak saha ibu ingkang sampun kersa rawuh monggo dalu-dalu sedaya paring donga pangestu mugi Pak Saidi mangke rahayu nuwun sewu bapak wakil bupati ingkang sampun rawuh wonten dalu niki paring donga pangestu kaha astuti katur wonten Pak Saidi sak keluarga lak lestari nuwun sewu wonten ngarsane Pak Lurah lengan rakyat yakin mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah sonto lurah kene lan desane kemari katur wonten ngarsanipun Pak Kiai sing esuk sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir kuat nuntut sewangi mongko isih karo mikir kepiye nasibe santi nuwun sewu Bapak polisi le nyambut gawe tenang ala kudu hati-hati karo masyarakat yakin pasti mengayomi nguyak penjahat karo wong sing padha judi sing abot pancen dadi Pak Dukung lan nek saiki esuk ora gawe lawuh wong wis ditonjok kono kene nggone wong ewuh ning jam 5 sore momot nek golek but Nek dukuh mriki ya mboten. nek dukuh kene ora ora beda saya abot sing dadi RT kudu iso nentremke lingkungane kudu cerdas apa pikirane mongko RT rong karuan pira bayarane Lah pun entuk bayaran to nek RT? oleh wae nek aneng sing bayar nek ora iso. Pira bayarane Pak Moko? Nek nggon aku niku RT ini sedina 1000. Sedina 1000. Masa 1000? Ora percaya to kuwi itu sudah termasuk. Dadi setahun ki suwidae nek ora percaya kuwi tenan. Ning RT kuwi masa jabatane bareng karo lurah waktu itu. Nggih Pak, ngeten nggih. Undang-undange ngono kuwi. Aku ki lho. Alah, ngopo RT ra kepilih ya nok ya? Ayo. Oh dadi RT seminggu di demo. Salah sing do demo. Lah masalah apa to? Ngomong beras ra dindungke kok demo. Walah kowe wis korupsi ya. Rakyat kok ya. Ya ora ngono. Nek saiki pancane jaman hebat ning kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono banjir kono gempa gedene ora mekakat. Mulane sing hati-hati. Mula kanca kabeh ayo padha tobat nyeling ana sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat rati suku kuwe donat wong sing ana kono mung gembele mala ekat. Ngono kuwi Pak. Ayo eling dulur marang pangeran nyeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan. Bondo donya yakin iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Mula dadi wong urip coba kikir nyeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono yakin ora ana tempate parkir. Ki arep kok karo guyon le nyampe kene iki pitutur luhur lho. Kula niki ya gumun kok
sak ucap-ucapane bojo kula niku jian apa. Wah, aku iki kadang-kadang aku cok mikir. Lah, utekmu yo Pak nek kok yo. Bapak lho, Bang. Karo garwane kok ngutek-ngutek. Lah jenenge napa nek niki? Bojoku ki saya suwe omongane malah kaya kentir saiki. Lah apa jenenge apa nek kok sing jero ki? Polo. Aku luwih kasar. Ya mulang kalemu aneh-aneh. Otak niku rak bahasa Indonesia. Nek otak ya jojok ngelingke wong. Aku mbiyen golek pangan kowe tak rewangi dol ning Jakarta lho. Apa? Poso-poso ngono gandeng musuh wong arep buka kaya aku ider daging ning perumahan. Sampeyan Lah yo usume wong turu kaya daging. Ana wong tangi ibu. Enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Iki ibu-ibu ki marah-marah ya, Dok ya. Kok marah kok. Payahe istirahat ning sampean ki bengak-bengok. Bengak-bengok. Oh piye mau nang bengok? Daging, Bu, daging. Wah itu. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Iki jane sing rodok ngene sapa coba? Men, anggere do urip. Nah wis. Iya. Neh apa wis? Nah, kowe. Aku Ayo. manut, Pak, Mbak Jange. Ayo. Iya. Sak karepe jenengan kok ya. Wah, nek karepku yo ora ngene iki maksudnya. Karepe jenengan mah ora mangkat ning bayaran ngono to. Bacot entek monggo. Ayo, Nduk. Ayo penasihake yo ngapunten monggo sedaya namung kegujengan sawetawis monggo. Nadyan wadon sarta Dilebokke ladrang, Mas. Beksa, Mbah. Ayo tegak.
Nggih. Iki suguhan ki cok kelingan. Apa, Pak? Iki panganan sing enake dipangan karo miring. Kok iso? Nek Apa? ngadeg ngrekoso. Lah kok Jagung jagung dienake dipangan karo miring, jagung bakar nek limu mangan jagunge ngadeg ki babak bunyak iromu. Oh iya ya. Ah, mbok coba. Ora tau tak coba gegeden. Kaya wong tuku klambi wae. Iya. Glonteng. Terima kasih, matur nuwun Mbah Waluya, Mbak Elisa. Ya. Iki saweran tak hitung duit tunai wis terkumpul kurang luwih gang 100.000 Mbah Waluya. Nggih, jenengan rumat, monggo. Ora ngono. Iki 500 ki karepku tak dumke sinden-sinden ki nyatus-nyatus. Oh, nek niku mun pemangsa bodho lho. Kan mangsa Bodho. bodho. Ora, maksudku dadi nek ana sindene nyatus-nyatus ki paling ora ya sak yuta. Monggo monggo tak njaluk pambiyantune Mbah Waluya ning goleki imbu. Mbok menawa Pak Wakil Bupati utawa Pak Penemu. Ampun wonten niku. Ngono ya padha karepe kowe kok sampean ki dadak. Umpamane ana ya ora tekan kono. Sakniki rak saking dinas sosial niku sampun boten pikantuk nyenyuwun. Napa nggih? Neng prapatan wis ra entuk ya Pak ne ya. Nah, ana undang-undang pokoke njaluk ning perapatan ki tidak boleh. Mulane aku alian ning pertelon. Kene apik-apik ngomong kok. Ora. Ora iki ya mung guyon kok ya. Ha iya. Nggih. Ora mbok wontene ora maringi ora apa-apa nek ora isin. Iya. Lambemu kuwi ora. Ya, iki minangkani pamundutan, Mbak. Nggih. Nawala akeh banget sing kudu diwaca. Ya. Nggih. Sugeng dalu masalang saking kula tambal ban motor kidul gamol nyuwun lagunipun Gubuk Asmara matur nuwun. Lajeng menika saking karyawan Fajar Group ki kagungane punyane Pak Haji Saidi Mbah Fajar Group menika. Ya, peneti lho. Ya mbok menawa jenengan kesupen ngono Pak ya. Nyuwun tembangipun Sri Huning kalian lali janjine. Ya. Ana meneh Mak. Ana.
Nderek ndedonga semoga piyambun Bapak Ivan dan Ibu Ajeng menjadi haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Dan semoga Joglo Arjo Suwito berguna bagi masyarakat banyak. Amin. Kagem Mbah Haji nun sewu, kagem Mbah Waloyo dalah Ibu Suhin serta Mas Dalang. Salam sukses dan salam dari Sudar N keluarga di Lampung. Nyuwun lagu Caping Gunung. Sampun Pak ya. Dirangkep karo sing agi wae muni ya Nduk. Iya ora apa-apa. Ya iki ben sindanku ora mung do ngrumpi wae iki. Salam saking pundi niku, Pak? Saking Lampung, Mbah. Salam napa? Salam tempel. Wow, salam ki aku sing salam rindu ra seneng aku. Lah pripun? Salam sayang ora seneng aku. Lah kok Salam sing ora gampang lepas. apa? Salam taklim. Lah kok salam taklim ora iso gampang lepas pripun? Lah liyane do ora dilem kuwi dilem dhewe lho kok. Wah iya iya. Wow, salah. Iya iya. Heeh. Ayo ben Menika dipun dawuh. dikancani karo saka iring kene dhewe ana penjane Mbak Anggi. Ya. Anggi, monggo Mbak. Ayo kene. Maju gabung karo Mbak Waloyan Oh, Nduk. kene Nduk, kene Nduk. Monggo monggo Mbak Anggi. majeng Karo Waluya. Anggi ate iki wae. Bang. Ya. Nebras. Nek ora gelem ngalih langkah ana iki. Langkah ana wae ora apa-apa. Kuwi kok ning kono kok ana Kene, blagor isi plastik apa isi Aku pasir. delesa pem. Kene. Waduh, ana bocah kok Delok kaya bapakmu kok ngono kena. Ngono kuwi, Mbak. Mau cari golek sing iki. bocah kok kaya Arek nggo nyemplungi brojong. Enak brojong sakmono kuwi pajek bombing. rada jejak ke tengah. Bocah kok kaya patelat. Nek patelat kaya ngene iki Entek setipe sepiro. aku gelem dadi bukune iki. Wis Kayak wis ngaturke lagu apa mung kari karepe kaya. Wah, jare. Aduh, anggere cah. Ngaturke sugeng dalu sik ngaturke kula nuwun karo pandonga kanggo penjane Pak Haji Saidi lho. Sampeyan ki ben dina ndak melu aku mesti diberkahi karo penjane Pak Haji Saidi. Ya. Mula teko slira ngaturke matur nuwun aturna, Mbak. Matur sing tirik pindho. Tirik-tirik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kula nuwun kagem Pak Haji Saidi. Bapak Haji Saidi lan sedaya keluarga ugi sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki. Matur sembah nuwun sampun ditimbali wonten mriki. Iya, Nduk. Suarane halus tenan ya, Pak. Halus berarti Ngono ya. kuwi gergari bapak gurune lah aku ora iso basa mergo ya sampean Alah, maaf. wis kene Nduk Cahyo. Wah. Arep pot cilike gegere anget banget ki pondroke akeh iso. Wah kaya pitik wae ndoke Iya, oke iya, ndoke iya. oke. Terus arep ngaturke lagu apa Nduk? Waduh, ban batu jane. Baduke napa, Mbah? Bathuke nawon kemit. Batuke ndak atos iki. Ya. Lali apa Mbak? Napa niki? Napa Mbak Cange? tembane? Wonten Sri Uning. Oh, Sri Uning. Iya. Ngangge bawa mboten? Monggo. Prayogane lah mboten sah. Mboten sah. Langsung mawon. Lajengan kemawon. Seneng kowe nek tak langsungke seneng. Ora sah do ngrusui kowe do lungguh. Nggih. Ayo ora apa-apa wis diwangi karo Mbak Elisa. Elisa kok pengen ya. ngadekne Nduk Cahyo. Oh. Elisa. Saya Mbak El. Men sing sitok ki men lungguh. Kok sia-sia to, Mbak? Lagune apa Pak Nemo? Alah, mbuh. Sri Uning. Sri Uning. Syair kurang ngono kuwi. Lah kepiye? Eman duwe bojo ra kurusan. Terus Wong wedok ditok ora karuan. ngono. Njaluk klambi disemayani sok lebaran. Terus Bareng ditake jebule durung bayaran. Edian. wedan tenan duwe bojo ra manut aturan. Nek dikandhani mesti akeh lewang sulan. Ngono lah kon njaluk klambi nggo lebaran. Saking mangkelku tak tukoke pakaian jaran. Sanu. Pakaian
jarane ra sopan lho Pak Nek. Lah ngopo? Angge nganggo sepatu, nganggo kacamata. Ora katokan. Malah meneri kok. Mangga. Nggih. Sri Uning Nduk, loro, heeh. Kembulan. Nyuwun tintingan sik, Mbak. Nyuwun lintringan, Mas. Tintingane, Mas, ngono lho. Ayo. Oh, Mbak Waloya urung pirsa. Urung aku ora. Oh. Pengen ngerti apa pengen ngerti banget? Ayo wis. Mau tekan lokasi kene iki. Mbak Anggi sekalian. Sekalian nopo? Ayo ora apa-apa, ora apa-apa. Ora saru, ora dosa kok ngono. Ya ora apa-apa. Ayo Nduk, gawe wiwit ndak selakokan le dong garap. Sri. Ya, mangga Mbak, kaya ngapa? Dangdut ke? Ayo Dik Maja. salto.
Matur nuwun, Mbak Anggi. Eh, siap. Lah arep lewat mana? Calon manten kuwi, Nduk. Calon manten to, Mbak? Lah kene iki wau. Cilik-cilik payu ya wisan. Tekan lokasi ya wis tak. Mbak Anggi sekalian aku yang. Iya. Wong tuwa mung mengestoni, Nduk. Nggih, bener. Muga sempulur. Kaya aku karo Mbah Waluya. Heeh. Ora apa-apa, Mbak. Ngarep sempulur kepiye nek kowe karo aku. Wambet dina teng perencu ora tau rukun. Lah ya sampean kuwi anggere wong wedok ngeluh ya kaya ngono, mbok ya nek wong wedok ki rada ngelumules ngono kuwi terus piye to kepiye ngono lho. Iki sak kecap ning suaramu sengak. Kok sengak pripun to? Anu lho Pak Wakil Bupati. Bojo kula niku tangi turu niku Pakne sikilku lara sing tengen iki ora nggo lungguh ki lara ayo rasa lungguh aku. Lah aku tangi turu ki ngomong bune dadaku ki nek nggo ambekan lara lewangsulan ayo rasa ambekan. Oh lah ya. Lah ya gur bales aku ki. Sengak ngono. Wong wis ora. Wong loro ayo kene nduk cah. Anu to Pak, mbok iki mumpung di anu Pak Wakil Bupati iki ana lenggah to, mbok saged nyawiji wonten pepanggungan lak yo sepiye bungae Pak Haji Saidi to, mbok menawi saged nyawiji lho Pak Wakil Bupati. Monggo tanpa mungkin lagunipun napa nderek mawon kula nggih. Mboten kula papak nggih. Mboten ketang 8 lagu. Nggih, monggo Pak. Ampun dangu-dangu teng mriki, Pak. Nggih, mungkin ndak kesetrum. Kula cengeng ngeten iki terus. Mula nggo jingklek to, Pak. Lah pripun citakane saking mriku dhuwure pun semua kene, Dik. Niki kula kon napa? Lah niku niki pertama-tama mungkin bisa mengucap pangandikan nopo nderek mawon sekelimah nopo berapa kata ngaten lajeng nggih niku nyanyi sareng-sareng niku sik kula mboten saged nyanyi sareng-sareng. Oh nggih mengke joget kula nyanyi. Kula nek kok nyanyi tenan mboten. Nggih anu Pak, maca-maca puisi. Bapak kula niku ora iso nyanyi. Isone ngeterke pulih menyanyi. Lah ya. Piyai Sembodo kok. Niku repote. Teragake damen ta. Terangane. Nggih, kok tak matur sekedhik, sepindah malih wonten ngasanipun Bapak Haji Saidi saya Ibu. Saestu matur nuwun dalu menika sampun paring hiburan dumateng sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Mugi-mugi anggenipun gadah kersa ngresmekaken joglo Arjo Suwito mangke saestu nggih migunani dumateng masyarakat lan derek ngucapaken sugeng ambal warsa dumateng Ibu Haji Saidi nggih kang dalu menika ulang tahun mugi-mugi kaparingan sehat panjang umur lan saestu langkung sayang dumateng Pak Haji Saidi. Amin. Lan ugi Mas sinten asmanipun ingkang badhe minggah haji? Mas Ivan. Mugi-mugi anggenipun minggah haji mangke saged kalaksanan kanthi sae. Nir ing sambikala mangke dumugi mriki melih mangke nanggap wayang melih kan. Amin. Pun ning nek udah ana apa bintang tamune Pak Dewaluya niku marai tobat. Lah kula nganti ngampet nguyuh niki wau. Mboten sak unen-unene lucu. Niku lho nggih. Pak Nun sewu mboten niki kula titeni. Kula niku duwe kanca Waluya mesti nggih lucu kabeh. Sing jenenge Waluya. Nggih, jenenge Waluya lucu. Ajaib. Nggih, tur megahi. Duka, makane niku mang titeni to. Sesuk nek jenengan di anak do jenenge Waluya. Repot. Nggih, marahi guyu terus. Ning nyenengke. Panjenengan nggih, Dik. Oh, duwe pepundhen ngene iki diwet-wet. Ampun suwe-suwe Pak cengeng tenan ya kula niku. Lah jeneng kula tuju kon ngadeg ya kon ngopo niki. Kula nek nyanyi mboten iso mangke nyun nembang mawon Pak mboten napa. Napa ajeng mundhut lagu napa pun monggo. Wah, pun. Napa Jogja istimewa. Nggih, Jogja istimewa nggih. Kalih kula nggih, kalih
Ibu. Waduh niki jual isi wawahi saire piye? Teteret. Oh, nggih pun. Napa jenengan sing teteret kula sing nyanyi. Nika teteret jenengan teteret ngoten gadene. Teret monggo. Nggih pun nggo dados Niku nggih. jasa istimewa Sip, nggih. sip. Sak isa-isane nyuwun ngapunten nggih nek kula klentu ampun digeguyu niki. Kula jare dagelan mergane. Mungkin nek kalian tuh dijolke Pak. Nggih. Duh, nggih. Alhamdulillah sementing iso melu ngramekke. Nggih, amin amin. Alhamdulillah. Nuwun. Timbangane kowe anu kene iki bergabung nyong. Men ketok nek wong. Iki Bude. Iki. Mek ketok wong. Rumasane aku ki apa kok Jut? Kok kon bergabung? Lah niku. Wong aku ki sih kepengin sugeng kok bergabung. Ah niku wis. Ngono-ngono mbiyen le ngrabeni yo nganggo ragat lho, Mbak. Alah ragat apa ber tubroke hansip kok. Apa iya? Wah, nek ngono meng ketukup. Kula kelingan jago manten iki le rabi sik yo blehke wedhus e padake. Nggih to. Dus napa? Boro-boro Wedhus kurban. Nggih to. Le munine nggo wedhus kurban ning masjid tok bleh ning omah. Jenengan iki. Monggo Pak, anu Jogja istimewa. Nggih. Nggih. Monggo. Nyanduk kene. kersane berdua wae. Mangan tempe rasane koyo mangan laos sate. Najan sakonone Sing penting roti. ngombe kembang tahu Rasane koyo ngombe susu. ora usah cucu Tresna karo kowe ora bakal aku. punya tenan. Rasane bukan lagi karo. Tak berjuangnya tekan saudaraku. Kowe siji Sijine aku bangga karo kowe. karena apa anane tresnaku Ora apa-apa kowe. kowe semua tresnaku koyo untukku Jogja kowe jan istimewa. Mangan tempe rasane koyo mangan laos sate. Asem, Pak. Lali saire Sing sing penting penting roti. ayo ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Rasa cucu tresnaku karo kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan Rasane wong kang lagi gandrung. tak berjuangke Kan janomanku kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Dalam nompo apa anane tresnaku ra bakal ane munggah bareng ae. tresnaku ra bakal kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Sijine Aku bangga karo kowe. Dalam nompo apa anane tresnaku ora bakal metre. kowe aja sumbangan.
Kaya kutaku Jogja kowe jan istimewa. Aduh, matur nuwun. Sembah nuwun. Kula ora ngerti lagune tenan. Kelingane wing pas susu. Apal nek niku. Karo merewe kelingan. Nggih, nek niku men gampang dimut. Lah gitu. Wah niki ana Wakil Bupati Garapi dagelan. Pun nggih. Sembah nuwun. Anu kidalang. Nggih, Pak Wakil. Bos suwe-suwe teng riki-riki ra kuat e. Lah pripun? Jejer Mbak Elisa niki. Nggih, nek mboten kuat nggih gotongan yang pitangan. Aduh. Nggih, pun niki Nggih, cikak. sembah nuwun sangat, Pak. Niki sinten niki, Pak? Nggih, kula, Pak. Ngene Bude. Nggih. Pantesan cekelane beda. Nggih. Heeh. Ah cekelane Bude pun sehat. Nggih. Nyawer mboten niku. Wah, monggo mawon. Pun monggo nek tegel, monggo nggih. Serius banget niki. Duh. Nggih. Mat sing mriko mawon, Pak, sing ati syuting. Lah ngopo kok kudu madhep mriko? Men ke syuting pira jumlahe? Saru, Mbak. Matur sembah nuwun, Pak, nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, sembah nuwun lah. Nyang Ya. kawan nduk aku nek nggo dhuwit ki ora patek anu. Ibu lho. Ya nyanduk kayu. Ketoke kowe kaya ora seneng to karo dhuwit ki. Ya. Jenenge kula kok kaya ngono ya. Ora nek wong lanang karo kok nggo ngopo? Weh, lah ya nggo ngangkring semene iki nyah. Wong dina ngangkring kok ora bosen. Nggo kulak dene. Nggih, sembah nuwun. Niki wau sampun. Jogja istimewa. Wah, nggih. suwantene biyanipun Iki wadanan. slempetke ngendi, Pak? Weh, lah ya ngendi kena. Nyanggon aku kek slempet. Kowe sing nglempetke. Aja sembrono. Lah ngopo? Ora sempitke kene. Kuwi dik negara kok doleh ngandhe jugangan. Ayo sing apik. Mulane aku ki takon, Bang. Ya doleh Kok jugangan? ning Bank Mandiri kono lho. Oh, Bang Mandiri. Nggih, suka Pak Dalang wonten Inji. pamundutan malih niki wau. Nggih. Lajengipun Salajengipun kok sakjane. Mbak menawa penjane Mbak Elisa diaturi kalodhangan Mbak Elisa. Ben nembang apa? nembang apa nduk Cahyu. Niki wau nggih mboten wonten pamundutan. Nggih. Terus nggih nderek niki ajeng napa? Napa sareng-sareng kalih sik lintune? Mau jare ana gubuk anu Gubuk asmara ya, Pak? Oh, siap. Wonten ta Mbak Cangik? Enten. Nah, monggo. Ning kagem gara-gara. Oh, lah iya. Dadi iki sak kersane Mbak Elisa wae. Ya. Kembang liyane dienggo esuk-esukan bae, monggo. Nggih, napa nggih? Kula menek kon sakersane Mbak Elisa bingung aku, Pak. Ora usah bingung kok kowe sae-saesamu apa sing kira-kira. Ya karo bapak karo ibu sisan ya. Ya ora apa-apa. Wong yen lagi gandrung. Oh iya. Yang sida gawe-gawean wong tuwa apa. Oh, jenenge kita kan trio. Ya kan timbek, Pak. Ben ora ngentekke pasitan kuwi sing genah kuwi kok. Wala ya aku ya mangan ya duga-duga men sak waregu kok. Ayo. Iya. Nggih. Lagune iki wae sapa? Oh iya. Endi? Lah ora ancen judule iki kuwi. Oh, tak kira. Panjenengan menika menawi dipun aturi prisa, nggih ampun ngeyel ngaten. Oh, ngaten. Nggih. Monggo klaturi amurwakani para sederek para sedulur sing bajot ndek rasa dhuwur. Monggo. Wah, Dhewe ya ora dhuwur kok. Bersamaan serlala. Wong yen lagi gandrung, rambut tuli mledas kayak gunung. Oh iya. Wong yen lagi naksir, Piye? rambut tulian padang nopin. Enak yang lagi bongkak, direwangi rada-rada. Carane wis jodoh mas. Apa-apa tuweke wong loro. Wong yen lagi kepikat, ra peduli nanya kiamat. Wong yen lagi naksir, ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit, direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa tuweke wong
bondo Janggut iki ya duwekku Pak gulu kuwi duweke sapa ndo Gulu iki ya duwekku Pak tangan iki duweke sapa ndo Tangan iki ya duwekku iki piye duweke sapa ndo Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe Mestine ana sing duwe Bokong kuwi duweke sapa ndo Bokong iki ya duwekku lah yo Pak Wong yen lagi ganteng ra peduli mledos ke gunung Wong yen lagi naksir ra peduli perang eno Gerubyuk. Nadyan lagi kocek dirawangi tata-tata Jarene wis cukup apa-apa tuweke wong loro Wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat Wong yen lagi apa peduli yen barang nuklir Nadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit Jarene wis cukup. apa-apa duwe wong loro irung kuwi duweke sapa ndo irung iki ya duweku Pak pipi kuwi duweke sapa ndo pipi iki ya duweku Pak bokong kuwi duweke sapa ndo kakang iki ya duweku Pak pundak iki duweke sapa ndo pundak iki ya duweku iki piye Iki piye? duweke sapa ndo Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa ndo Mestine ana sing duwe iki piye ndo duweke sapa ndo pastine ana sing duwe iki piye duweke sapa ndo pastine ana sing duwe ana sing duwe iki kibe duweke sapa ndo Mestine ana sing duwe pundak kuwi duweke sapa ndo Mestine ana sing duwe bokong kuwi duweke sapa ndo Lah kok kowe dadi trigis Kalau sesuai atas. liyane bokong duweke sapa ndo aku takon ro rampung kok Oke. aku takon ro rampung Iki wae sapa mesti ana sing duwe ki oh lah takon wae. lah pitakonku rong rata lho ora karo sir ku arep tak ratani ngono menyang malah nggih mbok cange Insiye. sampun namung gigi JN Apa? kekujengan semoto Nggih, nggih. Nggih. nggih Aku isih gagas iki wae sapa kuwi mah. lah nggih Iki piye saya suwe saya entek saya. saya cilik Ora kabeh wis ditakoke jek ning sini. Rumasane apa jek ning sing kliwatan apa? sing nang sing tak takoke malah wis mandek ya kowe ning jero tak takoke nggih monggo Nggih. Nggih ngentekke pangundutan, Mbah. nggih Menika wau saking Bu Sri Temanggung. Ya, Nyuwun lagune Gelo. oh ya. monggo Kancani Waranggana, Mas. Ya, sinten piyane Mbak Yanti. Ya. oh nggih Minyak telana cape gak ana wangine wangi bangi. Minyak telana cape gak
Ayo guyu timbang susah, ayo padha guyu. Gini. Kenceng gon ping kene, kenceng gon ping iki. Ten gen tandani. Nah, ini. Iya. Ini tempat berkumpul evakuasi. Silam. Ya. Aturke lagu. Gelo, gelo. Nggih. Piye ngantuk? Ora sangguyang. Kok ngantuk? Kuwi ora ngantuk, Mbak. Pripun Mas pripun? Yusuf? Lagi mengandung 3 bulan. Oh, lah mula to mula. Iki wis melahirkan pas neng Wotawati ya. Meteng pirang sasi, Nduk? Meteng. Ngandut pirang sasi? Dereng kula cek ki, Mbak. Kok tuku anu, Mbak? Kok tuku tes pen ya? Tes Apa? tes pen nggih napa? Mbak menawa setrum Tes pen nggih napa? Udu tes pen. Oh, tes pek. Heeh. Nah, bojoku kali ya meteng 3 dina agen. Ayo kita cari. Ya iso ngarep. Iya. Gelo nggih Pak Yanti nggih. Gelo. Gerakane sik biasa mawon. Oke. Biasane piye? Nipun kula lem kok. Musik. Aman-aman wae. Kaya apa? Gelo-gelo ya kanca-kanca ya. Ya atas wae sing ngomong. Ya. Pek. Halo. Ong pengen ong nuruti yo mesake Baiza.
Londo metes. Kaza ngene lalakonku yen pancene ditinggalke gawe galah ati salawase. matur nuwun ya. Mbah Walo ya. Nun, mboten dawuh. Wis setengah siji, Mbah. Nggih Ya. ngerti kula. Nggih. Lakone ben tutuk. Ya. Nggih, matur nuwun Mbok Cangik, kula matur Nggih. sawetawis wonten ngarsanipun penyanipun Bapak Haji Saidi Saklowangsa. Kula namung derek ndedonga saestu ngambali matur mugi jumbuh ingkang kinayuh sembada ingkang teng Sidya Rahayu kang estu basuki kang gesti. Amin amin. Nyuwun pangapunten penyanipun Bapak Wakil Bupati sedaya kemawon nyuwun pangapunten. Mbak Cangik kula Nggih. kepareng badhe nyuwun srampat slendro menyuruh. Nggih. Menawi Wah, lepat nggih, kula nyuwun pangapura. Ya monggo. nggih. Tak kira nek arep nggo nyepoti jenengan mudhun. Mboten, monggo. Nggih. Lajengaken. Matur nuwun sedaya kapatan nyuwun pangapunten. Ya. Iya nduk tak derekake. Ya. Kirim pati kasih mak. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Ki Sena Nugraha, ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.